kurang siji tibake nggih kok ngenaken. Oh, hitunganmu. Sesarengan Yono Mori channel lan ugi Karisma Pro Audio atur sembah nyuwun. Mugi-mugi wonten ing dalu punika sarangan wayu budaya saged kempal manunggal sarang-sarang warga panggung estri lan ugi para tamu sedayanipun. Lan ugi ngersakaken kondur kanamung kula ngaturaken wilujeng kondur sugeng dalu sugeng pinanggih wonten ing sanes wedal. Mugi-mugi kanthi lampahipun panjenengan ngantos dumugi dalemipun piyambak tansah mangke rahayu. Bragung 6 oke baik nggih setelah niki nggih persiapan trisula. Nggih pangapunten krana niku wau saking tamune luar biasa terus kula boten saged niteni. Mong menika kula namung maos. Potong royong seakan